Pak Jokowi kirain jadi presiden gak katanya milih. Zamane Pak Soeharto paling penak. Amin. Wah, Iki ben kan wis wayahe meh pilihan presiden ya. yo, 2024 wayahe pilihan presiden. yo, Cara sampean arep milih Jokowi maneh apa ora? gak Lah kok ngono? ngene. Lah masalah iki Pak Jokowi kirain jadi presiden gak katanya milih. Pak Jokowi kirain jadi presiden gak katanya milih. Mergane apa? Seenakan Pak Soeharto. Zamane Pak Soeharto iki paling penak. Zamane Pak Soeharto paling penak. Enak ya? Enake ngene. Biyen kuwi Pak Soeharto kuwi sik zamane Pak Soeharto. Bojoku lho sik ayu, sik semok. Nguasai susune sik mentak. Tak delok teko mburi yo ayu, ngarep ayu apa meneh tak pamerni kanca isih padha nglirik karo bojoku. Tenan iki musuh saiki Jokowi sing dadi presiden ki aku maknane gak gelem milih. Iku lho bojoku wis elek. Wis ora kena dipandang, wis momrot, anak wis gede-gede njaluk jajan, njaluk tetek bengek dikongkon gak kena. Apa penak kira-kira milih Pak Jokowi? Gak katene milih aku. Oh, dobol iki. Anane kan sampean ku muni ngono makane Pak Jokowi gak milih. Wis gak nyalon. Jamput iki tuwek dijak guneman malah dagel.